Monggo pro layar sangan Panji Aro. Suci, oke spesial monggo pocong.
mumet. Wes Mas, ya Mas. Mongko nimas katresnanku bebasane tak bisa tinogo jondo lan prasetyamu tak korbanake jiwa lan raga. Sabdino mung alamon jroning sepi sampun lewamongane angkong ing pandok bebasane tanah bisa tinku misake katresnan jati amun mangkono piye katresnanku piye katresnanku Bu matur iki kesi di streples nih orang kok kesuwen wis berberayu to yo mangsamu makasih urung-urung wis makasih kok salim napa ke ya kok ditambahin le salim neh Pak Ibu ndi oh iso Pak Ibu ndi di rumah oh tak susule apa piye padake matur sembah suwun ini barokah loh ayo Mas mongko bener le mongko nimas prasetyaku bebasane tanah bisa tinogo among tanah sakakolo tak korbanake jiwa lan raga Panjarum sumangga hiha hiha aso
enak Mas? Enak. Neh Jon. Sing penak Mas. Enak. Nek ra penak ra dibayar. Ojo no. Ora mbok wong sesuk mbok anui. Iya. Janjane Ojo ngono. Ngendi to Mas? Nggih Budhe. Wis kadung macak, kadung dandan, kadung wangi, ditunggune kok gak teko to ki rang sak rumangsane ki piye? Mangkel. Tenang. Mangkel tenan. Yen aku ora mangkel. Tak jogeti ae. Masa? Oh iya. Mangga Bu E. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatu. Ha. Iya Mas. Mangga Rara Jonggrang Mas. Arum campur sari. Hiha hiha asik. Pak Sarno yang gadah gawe. Ibu mangga mriki Bu. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Apa estu Mas? Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Oh iya iya. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe
tobat-tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji setiba dewasa para jograng manuta pun donggang panyuwunmu katurun disambut meneh Pak B. kowe pancen ayu yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyong tobat-tobat kowe wanita ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji setiba manuta yo jonggrang